Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal mukhalafatu anapun utawi sifat mukhalafah sifat Gusti Allah kene ku al mukhalafatu lil hawadisi. Mukhalafah iku bedani sil hawadisi maring pira-pira khawat pira-pira perkara kang anyar iku pamaknaha mongko utahe maknane mukhalafah lil hawadis iku annahu temen sekene Gusti Allah taala iku laisa ora ana sapa Allah iku mumasilan kang madani li syai'in maring suci-suci minal hawadisi kang tetep saking pira-pira perkara kang anyar teko fil kudusi ing dalem wujude dalam wujude anyar wujud anyare wala wazimihi lan pira-pira perkara kang netepi ing hawadis fi dzati ing dalem dzati Allah wala fi sifati lan ora ing dalem sifati Allah wala fi af'alihi lan ora ing dalem pira-pira penggawene Allah. Kuroro niku falaisa mengkura ana sapa wae iku jisman jisim. Jisim itu sesuatu yang bisa dibagi. Iku jenenge jisim. Apa mawon sing kena dibagi niku jenenge jisim. Walaisa lan ora ana sapa Allah iku kok iman jumeneng bijismin. Dan Allah tidak akan berada menempel membutuhkan berdiri pada dengan jisim. Amukhadhian utawa kang manceri laku maring jisim. Walaisa lan ora ana sapa Allah iku fauqa syai'in ing dalem dhuwure suci-wiji. Wala tahtahu lan ora ing dalem ngisore suci-wiji. Wala khalfahu lan ora ing dalem burine suci-wiji. Wala an yaminihi lan ora saking tengene suci-wiji. Wala an yasari lan ora saking kiwane suci-wiji. Wala yusafu lan ora den sifati sapa wa bi kharakatin kelawan gerak obah-obah. Wala sukunin lan ora den sifati kelawan meneng. Walaisa lan ora ana sapa Allah iku bidhi azain kang duweni pira-pira jus, ana tangan, ana kuping, ana sikil, ana wajah. Walaisa moko ora ana iku lau tetep kedue Allah kaya adun tangan. Wala ainun lan ora ana sapa Allah iku kuping duweni kuping. Wong mripat, pengingal. Wala uzunun lan ora ana iku tetep kedue Allah apa kuping wala ghairu zalik lan ora liyane mengkono-mengkono jisim wa iman bijismin akhirih. Mimma nyatane perkara wa kang taiku min simatil. Adi saka wasama yasimu simatan wa adaya itu idatan. Di jamakno kari alif dan wa bita wa alifin kok jumia. Mimma nyatane perkara wa kang taiku min simatil kudusi. Pira-pira tetengere perkara kang anyar. Kronone wa mau tai perkara kuwi waroda kang tumeka apa mamin dalika saya mengkono yadun wajah dan ilakhiri wa nakulan padane wa nakwilan padane dalik fil kitab dalam Al-Qur'an au sunnati utawa hadis iku famasrufun den engokaken den belokaken den engokaken iku dibelokno dibengkongno am zahiri saking makna lahiri ma ala zikang yata badaru kang enggal-enggalan ilal amati ala zikang yata badaru ilaihi ala amah sini ngoten menapa kabeh padha lho
catakane kabeh sami. Lah iki catakane padha niku angel ora ono perbandingane. Mestine ala dikang ya tabadaru kang enggal-enggalan paham ilaihi maring aladzi sapa amatu wong umum ngoten. Ora ilal amati. Walaisa lan ora ana apa ilmu-ilmune Allah taala iku muktasaban. Den alam dijupuk digoleki dengan belajar dalilin saing dasar dalil. Aunasian to timbul andoruratin saking maklum doruri kepastian. Maklum doruri itu pengetahuan yang tidak bisa ditinggalkan, yang tidak bisa dihindari. Nah, kalau kita tahu ini kopi ini untuk tidak mengetahui nggak bisa wis nang ngarepe itu doruri. Wala yatraulan ora anyar teko alaihi ngatasi Allah posahun lali. Wala gofratun untuk kesilali. Au jahlun to bodoh ka ilmina kaya ilmu kita. Walaisat lan ora ana apa kudratu kekuasaane Allah iku mustajatan butuh ila alatin maring bantuan alat amu awanatin to bantuan pertolongan. Walaisat lan ora ana apa iradatu sifat iradai Allah karepe Gusti Allah, kersane Gusti Allah. Iku li gorodin krana kepentingan. Di Allah itu gak punya kepentingan belas. Nah, kita punya iradah ya karena ada kepentingan. Minal agrati kang tetep saking pira-pira kepentingan. Walaisa lan ora napa hayatu uripe Allah iku biruhin. Enak roh berarti sing urip ruwe mboten. Kahayatina kaya urip kita. Walaisa lan ora ana apa sapuhu pengrimune Allah wa basar lan peningali Allah wa kalamu lan kalami Allah iku bicari hatin kelawan anggota. Amu qabalatin to adep-adepan lil mubasyarati maring pira-pira perkara kang den tingali. Walaisa lan ora ana apa kalamu kalami Allah iku bisautin swara wala harfin lan ora huruf aridin kang anyar teka disauti maring swara wala yatru ala ora anyar teka ing ngatasi Allah sukunu asukutu meneng sukut itu selanya diam selanya bicara diam prei niku jenenge sukut wala isan lan ora ana apa alu pira-pira penggaweane Allah iku bijari hatin kelan anggota wala bimuzajatin lan ora kelawan nyampuri risyain maring siji minal asya ta'ala kalimur sapa Allah andalika sing kono jarihah uluan kelan maluhur kabiron wa dzidul mukhalafati utawi suwali mukhalafal hawatis iku mumasalatun madani lisain maring suci-suci saking khawatis fisain dalam suci-suci masa yang perkara zukira kang den tuturaken apa mah sifat Gusti Allah sing nomor 5 gini ku mukhalafatul lil hawadis. Kemarin kita tahu bahwa kita diwajibkan mengetahui sifatnya Allah yang 20. Tapi bukan berarti sifatnya Allah 20. Sifatnya Allah betul sakit ngitung. Kenapa nggak bisa ngitung? Karena kita tidak pernah mempunyai sifat yang sama dengan Allah. Nah, wong sing iso ngitung itu orang yang sama, yang mempunyai sifat sama. Ilmu ini Gusti Allah sak pira kita gak akan tahu. Makanya ilmunya Allah itu berapa ya sesuai dengan pengetahuannya masing-masing. Yang wajib kita ketahui adalah 20 yaitu terbagi menjadi 4.
nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Yang salbiyah ada satu gini kuwud, yang nafsiyah satu gitu wujud. Itu sifat zati Gusti Allah, ainul zat. Yang salbiyah ada 5, qidam, baqo, mukhalafatul hawadisi. Berarti untuk mukhalafatul hawadisi niku dari sifat salbiyah urutan yang ketiga. Kalau dari sifatnya Allah yang banyaknya 20 pada urutan keempat. Mukhalafatul hawadisi niku sifat salbiyah dalam arti sifat yang menafikan. Menafikan itu mentiadakan, menolak, menghilangkan, mencegah hal-hal yang tidak layak bagi Allah, yaitu tentang keserupaan dengan hawadis. Makanya ketika panjenengan duyangen-angen Gusti Allah iku ngene, Gusti Allah iku ngene, Gusti Allah ngene. Jawabannya hanya satu, wa laisa kadzalik. Gusti Allah enggak seperti itu. Kenapa? Karena mukhalafatul lil hawadis. Sedangkan sesuatu yang saged panjenengan bayangaken kabeh itu adalah hawadis. Kenapa? Karena akal itu bisa membayangkan, bisa mengetahui hanya pada perkara-perkara yang bisa dirasa oleh panca indera. Makanya secara aslinya, secara hakikatnya akal itu bodoh. Kenapa akal itu kok bodoh? Dikarenakan akal itu mengetahui segala sesuatu masih memerlukan bantuan. Kalau dirinya sendiri nggak bisa. Kalau ingin tahu ini rasanya apa? Rasanya kopi, untuk rasanya garam, untuk rasanya upil. Itu nggak akan tahu kecuali bantuan pengerasa, pengicip. Iki warnanya merah apa kuning nggak tahu kecuali bantuan penglihatan. Ini kasar apa halus nggak tahu kecuali bantuan pengeraba dan lain sebagainya. Berarti akal itu jangkauannya hanya perkara yang bisa dirasa oleh panca indera. Nah, Gusti Allah itu tidak bisa dirasa oleh panca indera. Tidak bisa dilihat mata, tidak bisa dirasa dengan pengicip, gak bisa diraba karo tangan, karo sikil, gak bisa didengarkan dengan telinga. Nah, para nabi bisa mendapatkan wahyu itu bagaimana? Itu bukan mendengarkan dengan telinga. Nah, piye kok bisa mendengar gak bisa dengar dengan telinga? Panjenengan kan biasa nate turu loh. Lah nggih bendina turu to. Dalam waktu turu niku kadang panjenengan di kabari, diomongi, didhawuhi. Ketika panjenengan didhawuhi dalam waktu turu itu sing dawuhi pakai swara enggak? Sehingga wong disandinge niki krungu apa ora? Enggak krungu. Panjenengan mendengar suara orang disandinge itu enggak krungu. Karena orang pakai suara, orang pakai suara. Lho, kan nabi niku nggih ngoten. Para auliya niku nggih ngoten.
Jadi apa yang didengar, apa yang diketahui wahyu itu bukan mendengarkan suara tapi tahu deh. Ya persis. Lebih ya, gak bisa digambarno. Ya memang panjenengan tunggu niku akan mengetahui, akan diomongi, akan diweruhi. Mulane ru'yah niku termasuk ba'dun ar-ru'yatu juz'un minal wahyi. Ngipi niku juz'un minal wahyi. Ya ngaten. Monggo dadi anu nih. Saiki diterjemah iki mawon. Ya. Berarti Gusti Allah niku beda karo makhluk berarti napa man Gusti Allah ini kira-kira gak iso digambarno. Kenapa? Karena mukhalafatul lil hawadis. Gusti Allah iku wujud tapi gak iso digambaraken. Dulu pernah saya katakan bahwa suatu perkara yang wujud yang bisa digambarkan atau tidak itu terbagi menjadi 3. Enek perkara wujud kena digambarno, ya wujudnya jenengan ini. Ya, wujud ketok kena digambarno walaupun nggak ketemu, sik turu panggah terbayang-bayang di dada, kemudian ya, saged dibayangaken. Nomor loro ora wujud tapi kena digambaraken, kena dibayangaken. Contohnya enek sapi ndase ndas gajah. Atau sapi ndase saka emas. Kupinge saka perak. Sikile saka perunggu. Mripate saka neker. Bisa nggak dibayangaken? Saged, tapi ora tahu wujud. Gak tahu enek. Lah Gusti Allah sewalike niku gak iso digambaraken tapi wujud. Berarti sing nomor 3 barang wujud tapi gak iso gambarno. Ngoten. Karena yang bisa menggambarkan itu yang punya sifat yang sama. Panjenengan bisa gambarkan ilmu nekai sakmene ketika panjenengan duwe ilmu sing padha. Lha cah cilik kon ngukur ilmune wong alim yo ora iso. Enggak punya ilmu. Makanya iku alime sak pira? Paling arep cilik-cilik kok. Kowe ngalim tak tekoki 5 ping 5 selawi iso lho ngono. Ngalimnya ora seperti itu lah. Itu menurut pengetahuannya arep cilik sak ngono iku. Makanya dari Allah pengetahuannya Allah, ilmunya Allah menurut orang wah ngalim sak pira? Ya hanya kamu bisa tahu sebatas itu tapi tidak seperti itu. Mulane digampangaken golek ana Gusti Allah nganti ketemu, lek ketemu duduk iku. Golek ana Gusti Allah nganti ketemu, lek ketemu duduk iku. Lek sik nemu Gusti Allah niku keliru. Karena apa? Sing kok temu niku barang yang bisa dirasa panca indra. Sedangkan Gusti Allah iku mukhalafah teng niku, beda karo niku mukhalafatul hawadis. Bener. Di Gusti Allah golek ana nganti ketemu, lek ketemu duduk iku. Makanya adamul idrakun wala isa adamul idrak bi idrakin. Wah, angel. Gak nemu niku lho berarti nemu. Tapi bukan berarti wong gak nemu niku nemu. Saged paham. Panjenengan gak iso menemukan Allah lek wis gak iso nemoni, gak iso nemokno. Lah sik iso nemokno niku salah. Sik tak takokne Gusti Allah, Gusti Allah jawab ngene, wong kentuk niku. Kentir niku. Kadang-kadang bayangno Gusti Allah niku ketika apa awake iso metu proyek niku kok
iso omong-omongan wong kentir niku. Niku jelas nih wong kentir. Tapi bukan berarti orang yang tidak tahu Allah itu tahu. Ora mikir ora apa ora roh ngene ya. Tapi Gusti Allah bisa diketahui. Lho. Lah kaya apa gak kaya apa? Kaya apa-apa. Mulane karena Gusti Allah gak kaya apa-apa. Apa yang kamu katakan Allah kaya ngene. Oh Gusti Allah ora ngono. Makanya ini penting inti tauhid niku. Yang bedakan antara Sunnah wal Jamaah dengan Mu'tazilah dan gini. Niku termasuk niku kan. Termasuk Imam Ghazali niku ketemu kali pemuda. Di patuke niku bekas sujud. Ketok min asari sujud labeti wong ali sujud. Terus ditekoki kali Imam Ghazali awakmu niku ibadah nang sapa? Nang Gusti Allah. Awakmu ibadah nang Gusti Allah apa kenal karo Gusti Allah? Apa kamu tahu Gusti Allah? Jawabnya bagaimana saya ibadah kepada zat yang saya tidak kenal. Lah bagaimana kamu kenal kepada Allah? A'buduhu wala usyrikuhu. Saya nyuwiji nang ibadah nang Gusti Allah, orang musyrik nang Gusti Allah. Wahiduhu wala ukayyifuhu. Saya mengisahkan Allah wa Maha Satu dan tidak mengkayak-kayak apakan. Wala ukayyifuhu tidak membagaimana-bagaimanakan. Wa kullu ma khatara bi bali wa laisa kadzalik. Apa yang saya bayangkan Allah ngene, Allah tidak seperti itu. Sing ngono tadi. Terus akhirnya Imam Ghazali dawuh Zaba umri bi ilmil kalam bi ilmi tauhid qad jama'aha salah satu kalimatin minasyam. Saya belajar tauhid habis usiaku ternyata hanya diringkes saking dawuhe pemuda iku mang telu iku mang intine. Ya kita nyambah nang Gusti Allah, jangan sampai menyekutukan untuk kepingin niki. Murah usah ibadah kepingin jaluk dibales barang. Bagaimana kau sampai ora usah? Wis salah. Lakonono pangeran wis ora usah pasrah nang pangeran. Kula dibales karo pangeran. Loh. Pemberian Allah kepada kamu niku sing kurang to, sing jaluk walesan barang niku lho. Pemberiannya Allah kepada panjenengan niku lha di pengno diukur kalih pelate panjenengan niku gak nutut ngono kok sing njaluk pantes enggak kira-kira. Wis umpama panjenengan sikile lara terus ditambani karo wong lara ngono ditambani karo wong wis waras. Marang ana barange wonge ilang, ngene tak golekane tak gawakno mulih, mbok menawa aku dibalesi. Diweni kuwi pantes apa ora? Mestinya saya tidak ingin apa-apa karena saya telah dikasih nikmat yang luar biasa. Saya membantu tanpa ingin balas. Mesti kan ngoten. Lho mosok sik njaluk balesan. Lah gitu. Yang diberikan Allah datang panjenengan itu sudah luar biasa, nggak bisa dibayangkan. Umpama meripat itu bisa dibeli 10 miliar ngoten mawon. Zaman Gus Dur itu membeli kok. Untuk bisa melihat. Loh. Umpama panjenengan wis diadiahi wong 10 miliar ngono kira-kira. Kira-kira 10 miliar ngoten. Terus kerja terus rewangi dheke mbok menawa mengko dibales itu pantes enggak? Lagi diundang lah tak moro mbok menawa dikai. Pantes enggak? Mesine wis dikai enggak dikai saya abdikan diriku kepada kamu. Apapun yang kau perintahkan kadang-kadang ngono kok.
Kadang-kadang saya mempunyai hutang nyawa kepada kamu, maka apapun yang kau inginkan akan saya turuti. Ngono kalau niki Gusti Allah ora hutang nyawa, sing kei nyawa panjenengan ya. Iki nek kita pikiraken. Nah, mosok ibadah barang sing njaluk balasan, wis ora bantu orang, nanti Allah yang balas. Nggih. Mestine lho kita mikir kayak ngoten nikmat yang diberikan kita itu turah-turah. Dipikir dibayangno karo taate jenengan karo salate panjenengan posone jenengan hajine kang gak enek. Wah sakno nek enek sak bandingane titik ora enek. Kok ngono sih njaluk. Sik pamrih njaluk walesan iki lho. Masya Allah. Kaya niki saking oleh ora kenal kali Allah Ta'ala. Maknanya mukhalafatul hawadis. Niki niku golek ana Gusti Allah nganti ketemu lek ketemu duduk niku penting. Nah, berarti kita nyembah ra usah njaluk walesan niku jenenge la usrikuhu bi syai'a. Walaupun masalah akhirat. Wa wahidu kita mengisahkan Allah. Allah Maha Satu. Satu dalam zatnya, satu sifatnya, satu perbuatannya. Tapi wala ukayifu wis ora usah bayangno bagaimana Allah, di mana Allah, kayak apa Allah, tidak usah. Ketika melintas di dalam pikiran kita, wah Allah ini gini, Allah gini, Allah gini, katakan wa huwa laisa kadzalik. Oleh karenanya ketika panjenengan salat yang di situ anta'budallaha ka'annaka tarah, ini jangan sampai terus panjenengan bayangaken Gusti Allah di ngarepin jenengan. Demikian pula kata wa ilam takun tara fa innahu yarak. Allah melihat engkau, jangan bayangkan panjenengan itu diwasna karo Gusti Allah. Disorot kok kono dikok ini, jangan syirik kabeh. Allah tidak bisa dengan kita. Jangan, Allah tidak beda, tidak bisa dengan kita, tapi tidak gandeng dengan kita. Allah bukan selain kita, tapi bukan kita. Lek panjenengan selain kita berarti iso ono bayangan niku nggih. Bayangan kan dari selain kita, selain awake iki Allah kabeh kan ngoten. Allah bukan selain kita. Tapi juga bukan kita Allah. Tapi kita tidak ada yang ada Allah. Ayo. Allah bukan kita, tapi bukan selain kita. Allah tidak gandeng dengan kita, tapi tidak pisah dengan kita. Allah bukan selain kita, tapi kita bukan Allah. Tapi kita tidak wujud, yang wujud Allah. Lah lalu gimana? Mukhalafatul lil hawadis. Karena dawuh Allah laisa kamitsli syai'un fil ardi wala fis sama. Artinya mukhalafatul hawadis niki satu pun hawadis dalam berbagai segi tidak ada yang menyamai Allah. Ini laisa mumatsilan lisan hawadis fil khudus walawazimihi, kelazimannya. Mesti lek hawadis kan lek wujud butuh mangan, butuh tempat, mesti iso menghadap dan ngoten dan wujud. Kena dicekel. Allah enggak seperti itu. Baik zatnya, sifatnya dan perbuatannya enggak podo kali panjenengan. Fala isa jisman. Allah tidak berupa jisim. Karenanya tidak kata-kata itu ini dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah menolak Allah punya tangan. Lain dengan orang yang mujassim, yaitu orang Wahabi. Orang Wahabi yang mengatakan Allah punya tangan, Allah punya
wajah. Ini kita ndak. Allah tidak punya tangan, tidak punya wajah. Tidak punya tangan, tidak punya wajah. Lha piye? Ya wujud. Ngoten. Wujud. Gini ku seperti kemarin yang saya jelaskan dalam martabat la ta'ayyun. Gak tertentu, gak ngene, gak ngene. Walaisa qaiman bijismin, dan Allah tidak berada pada jisim, makanya Allah tidak ada di arsy. Allah tidak singgah di atas kursi. Maka tidak sama dengan akidahnya Ibnu Taimiyah yang mengatakan Allah turun dari langit. Ya mudun ini gitu ya. Mudun beliau mencontohkan ke podium terus turun seperti ini. Arsnya, kursinya Allah berada di ars. Allah Ta'ala ada di atas kursinya Allah, sehingga di atas kursi. Enggak, kita mengatakan Allah tidak berada di kursinya Allah. Enggak mapan penkur kursi, karena kursi itu yo makhluk. Dari ini wasya kursi sar. Innallaha 'alal arsy istawa. Istiwa di dalam ada ars. Artinya itu bukan berada di ars enggak, tapi untuk melihat Allah itu dengan ars. Wilayah kepindah Gusti Allah nggih ars. Seperti hanya ars Gusti Allah sing dikene hati. Makanya kalau ingin tahu Allah, jangan dilihat dengan akal, tapi lihatlah dengan hati. Jangan dilihat dengan panca indera, tapi dilihatlah dengan hati. Hati ar-ruhani, bangsa roh. Karena niku bangsa malaikat. Karenanya Ibnu Umar matur nang Kanjeng Nabi, "Ainallahu bis-sama' am fil ardi?" Di mana Allah, di langit apa di bumi? Allah fi qulubi ibadihil mu'min. Allah di dalam hatinya orang mukmin. Artinya untuk mengetahui Allah itu dengan hatinya orang mukmin roh kabeh. Nek kono wong kafir enggak aruh, nek kono wong mukmin ngerti. Tapi bukan berarti berada di dalam hati. Ngoten lho. Ya seperti yang ada di dalam hatiku hanya kamu. Wah gitu lho. Itu bukan berarti dia mungkin mlebu nek kono mboten. Lha ngerti lho bahasa niku. Nah, saya paham. Hati Allah, sifatnya Allah, penggaweannya Gusti Allah tidak sama dengan hawadis. Fala jasman wala isaqa iman bisismin au mukhazian, manceri. Oh di sana enggak. Di atas langit 7 enggak. Makanya dari kata di atas langit, ars di atas langit 7 itu langit di atas. Ini saja sudah berbeda antara nih wong Wahabi dengan orang-orang hampir orang-orang seluruh dunia yang mengatakan bumi itu bulat atau bumi ombok. Nek wong Wahabi kan tetap mengatakan bumi ku ombok, terus langit di atas loh. Kita tidak, langit itu alam yang berbeda. Udah orang juga ada alam yang berbeda. Jadi istilah ini ku yo alam yang berbeda kan lah. Seperti kuburan itu bukan di dalam alam yang berbeda. Ada loh, alam yang berbeda. Makanya sama duduk yo raine kuburan. Alam yang berbeda, seperti Anda tidur masuk di dalam alam yang berbeda. Makanya seperti bumi ini ku sak pitu, jin niku nggih sak papat.
Jenenge sak papat ora terus merono lagi lapisan papat enggak. Itu satu tujuh itu adalah dimensi. Dimensi 7. Ora sampai ana bumi terus ngono, bumi mana enggak seperti itu. 7 dimensi. Langit 7 dimensi. Jaraknya satu dimensi dengan yang lain jauh. Tapi bagi sing diwenehi ya langsung bisa. Kita menjamkan mata saja sudah bisa. Makanya Kanjeng Nabi menjamkan mata sudah ke langit. Karena itu dimensi. Loh, dengar Masya Allah. Dan itu kalau kita melok Wahabi ini bumi itu langit jemur, nggak ada satupun makhluk yang bisa ke kanan, nggak bisa. Nih Armstrong antari sawan mereka itu nggak bisa kan? Karena dimensi lain hilang mungkin. Nah, di kono planet kalau ono Gusti Allah ya enek. Tapi sama lihat yo enek di sini saja ada di mana saja aku berada Allah ada. Masya Allah. Jadi apa yang dikatakan mereka Allah qaiman dalam kursi enggak seperti itu. Gusti Allah di atas langit tidak seperti itu. Pancen angel menurut pemahaman kita. Nah, mereka kan gampang. Di mana siapa yang ingin Allah? Di mana Allah? Fokus sama di atas langit. Mana dalilnya? Allah inna Allah fokus samawat di atas langit. Dia niku lek kaya Wahabi niku mempunyai dalil ngeten. Allah Ta'ala di atas langit itu dengan sudah daruri bahwa binatang-binatang itu ketika disakiti niku pakai dalil Syekh Utsaimin. Nah, bahwa ketika disakiti langsung angkat tangannya diteladongkan ke atas itu berarti menunjukkan Allah di atas. Mulane lek ndonga kon ndangak. Bedanya dengan itu ndangak. Ndak. Bukan karena kalau diteladongkan ke atas sih berarti Allah Ta'ala di atas langit, enggak. Akan tetapi langit itu kiblatnya doa. Seperti hanya Ka'bah kiblatnya sholat. Nah kalau kita menghadap ke barat itu bukan berarti menghadap kepada kita menghadap ke barat. Itu adalah Allah di barat, enggak. Nah, makanya nek salat tempat ngadep kiblat atau ngadep Gusti Allah. Lek ngadep kiblat, tapi sing disembah Gusti Allah. Nah, kiblat itu pun juga apa itu namanya gak pas ya arah kiblat bukan kiblat arah kiblat. Kalau pas kiblat ya ora iso berarti hanya 7 meter kan warnanya. Nah 7 meter kan ya terus apa itu namanya di situ kudu ngadep kiblat kabeh misalnya bahasa baris iki wis dikencengno mesti kudu rada miring ngono to. Tapi kok pas kabeh berarti jelas itu ya ora kiblat arah kiblat. Betul. Wala fawqa syai'in, Allah di atas, tidak di atas langit, tidak di atas arsy dan di atas kursi. Wala tahtau dan tidak di bawahnya. Wala khalfau tidak di belakangnya. Tapi tidak ada fauqu, tidak ada atas kecuali atas itu Allah, tidak ada bawah kecuali bawah itu Allah, tidak ada belakang kecuali belakang itu Allah, tidak ada kanan kecuali kanan itu Allah, tidak ada kiri kecuali kiri Allah. Allah ada, selainnya Allah tidak ada. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wa lam sama.
wala yusafu bi harakatin wala sukunin, Allah tidak dianggap, tidak dihukumi atau tidak disifati dengan gerak. Allah tidak disifati dengan diam, tapi Allah memperlihatkan diri kepada kita dengan gerakan, dengan diam. Allah tidak berbentuk, tapi memperlihatkan kepada kita dengan bentuk. Panjenengan meneng, iki lho nuduhno Gusti Allah nek dadek meneng lho ya. Tapi Gusti Allah gak meneng. Dono cah melayu-melayu karo Gusti Allah. Itu mejengnya Gusti Allah, memperlihatkannya Gusti Allah kepada kita. Kalau sing dadek gerak itu Gusti Allah. Itu memperlihatkan kepada diri kita dengan gerakan, tapi Gusti Allah tidak bergerak. Laisa bidhi azzain, tidak ada jus-jus. Kenapa? Karena wujud hakiki. Yang ada jus-jus itu tidak wujud hakiki. Jadi langsung ada jus-jus itu bukan wujud hakiki, tapi wujud majasi. Wujudnya adalah murakkab. Seperti manusia itu enggak wujud. Tapi wujudnya azza, jus. Mulane endi wujude? Golek ana menungsane, gak enek. Jus iki tangane menungso. Iki sikile menungso. Kupinge menungso, irunge menungso, dodone menungso, menungsane gak enek. Enake azza. Niku jenenge wujud, perkara ning wujude murakkab enggak wujud. Atibar masjid juga wujud karena wujudnya niku di azza iki payone masjid, serambi masjid, temboke masjid, lantai masjid, pengimamane masjid, masjidnya mana? Lho gini Gusti Allah niku lho, beliau ana gak enek. Sing enek Gusti Allah. Tapi ketika panjenengan roh ya sing enek ya barang-barang iki dudu Gusti Allah. Panjenengan mlebu nang Blitar ora enek. Tapi kabeh ngerti lek enek Blitar, sampean mlebu toko etan. Liwat kidul. Masuk Blitar, duduk Blitar Poh Gajih. Mulane kita Poh Gajih, mari Poh Gajih Selorejo, mari Selorejo Samben, terus mari Samben terus Selopuro ngene, Selo Blitar iki ora enek. Lho teng niku lho. Kademangan kene sing ngene ya. Darungan. Binangun dan seterusnya niku anu. Lho teng niku. Wis niku sing jenenge Dawil Azza. Gusti Allah mboten Dawil Azza. Laisa lahu yadun wala ainun wala udhun, tidak punya telinga, tidak punya kuping, tidak punya apa. Tidak punya mata. Lah sedangkan jadi niku kalau dari sisi azza tidak punya mata, tidak punya telinga. Namun telinga, mata dan seterusnya itu tidak ada, yang ada Allah. Kayak PT. PT itu gak enak sing enak endok. Ayam itu tidak ada, yang ada telur netes. Makanya kalau panjenengan semerep ayam kok gak ngerti telur, orang yang wuto atine. Tapi panjenengan semerep telur gak bisa dilihat mata. PTN iki lho, iku PTN iki. Iku ndok sing kok sampean kan. PT ke sing ndok sing sampean kan. Dan iku kok kan ndok iki karo PT gandeng ya ora. Pisah ya ora. PT gak enek sing enek ndok netes. Nek ngono iki ndase ndok ora. Ndok ora duwe ndas.
Iki sikile ndok yo duduk sikile PT. Tapi ndok ora duwe krana PT ora duwe, ndok ora duwe sikil. Tapi sikil kabeh gak enek. Aku PT gak enek sing enek ndok. Cuman iki sikile PT. Iki cucu PT. Manusia tidak ada yang ada Allah. Boleh gini iki, tangane sapa? Ya tangane menungso. Duduk tangane Gusti. Tapi menungso iki gak enek sing enek Gusti. Golek ana menungsone lek enek. Bener lho. Gak enek. Ayo paham ora? Nggih sikil menungso iki gak enek sing enek lah. Nek ngono iki sikile Gusti Allah ya ora. Iki sikile menungso. Lah menungsone iki gak enek sing enek Gusti. Jika ini gua ora enek pitik sing enek ndok netes. Tapi cucuk iki dudu cucuk endok, cucuk pit. Ndok dadi pitik niku lho. Bener. Wa ma waroda itu wa ma waroda min dzalika wa naqila kita sunnah fa masrufun dari alladzi yatabadaru ilaihil amadu. Sedangkan Al-Qur'an atau hadis yang menunjukkan Allah taala punya tangan, Allah taala punya sikil. Punya ya sikil, punya wajah, punya gerigi seperti ana inda al-qufi al-annas al-khalqu fi usbu'in min asabihi baina usbu'in rahman. Kabeh makhluk iki diantarane drijine pangeran. Jadi diulek-ulekno nang endi. Itu bukan berarti Gusti Allah punya driji. Kekuasaannya dikapakno kenek ngoten lho. Ya Allah fawqa aydihim. Ini sudah sering saya katakan dan diundang. Ini bukan berarti Gusti Allah tangannya Gusti Allah di atas tanganmu tunda. Kalau dikatakan bahwa Rabbi kadzul jalali wal ikram, bukan berarti wajah Gusti Allah mboten. Kemuliaan Gusti Allah. Mulane innallaha yanzuru ila suwarikum ora karo telinga ya ora. Ya ora karo mripat ya ora. Lho kaya bagaimana sih kok bisa mendengar tidak pakai suara, aku meripat, melihat tidak pakai meripat, mendengar tidak pakai kuping, tidak usah lama-lama sama niku wau tok ae mawon. Wong ngipi niku bisa. Mendengarkan enggak pakai telinga, melihat tidak pakai meripat, malah meripate tur. Meripate merem, tapi melihat melok-melok ngene deh. Ketok iso. Lho dengerin gue, kok Gusti Allah. Panjenengan ketok makhluknya Gusti Allah aja gak pernah tahu kok. Sampeyan tahu sifatnya angin. Angin buanteri angin itu piye gak tahu. Tapi bisa dirasakan. Lah, yang sampean lihat apa-apa itu angin itu. Ya wit klopo, gendero, pohon-pohon angin itu, buanteri angin ini. Yang sampean tuding itu bakal duduk angin. Itu aja nggak bisa tahu kok. Rupanya angin itu raro, kok kepinruh Gusti Allah. Walaisa ilmu ta'ala muktasaban an dalilin. Ilmu ini Gusti Allah berdasarkan dengan tidak berdasarkan dengan dalil. Karena ibadat ini berarti ngene, ora kaya ngono, walaupun enggak ada apa-apa sudah tak. Dalam derajat 7 wujudnya ta'ayun belum ada, kita belum ada, belum wujud, belum ada, belum diperail, Gusti Allah sudah tahu. Ngoten. Au nasi'an daruratin juga bukan karena darurit, yakni melihat enggak. Wala yatru alaisauna ghaflah juga tidak pernah lali, enggak pernah. Nah, gak iso lali.
walaisat kudratuhu tahtajat wala kudratuhu muhtajatan ila alatin kekuasaane Gusti Allah butuh alat mateni Gusti Allah butuh kekuatane makhluk butuh napa niku gaman bedil ora ya gak butuh muawana bantuan apa ndak idza radallahu syai'an ayyaqula lahu kun fayakun di sana ngoten. Mulane Gusti Allah dadekno jeruk karo tletong iso. Masyaallah lek gaenane Gusti Allah jenenge tletong digawe jeruk rasane yo legi. Jadi jajal panjenengan tletong gawe jeruk niku. Lagi. Digawe semangka yo legi. Masyaallah. Niku lek gaenane Gusti Allah. Walaisat iradatul gharatin nal akhirat sampai sama sekali Gusti Allah menjadikan sesuatu tidak karena kepentingan. Nah, kalau di sana dikatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Ta'ala menjadikan engkau tujuannya ben sembah. Iku keliru. Itu akibatnya. Lam akib faltaqatahu fir'aunu liyakuna aduan, bukan berarti ben dadi musuh. Fir'aun nemu Nabi Musa liyakuna aduan akibatnya dadi musuh. Gusti Allah ndadekno makhluk sing akhire akibate malih enek sing kenal karo Gusti Allah. Ngoten lho. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Durung ana makhluk kabeh sing nekseni Gusti Allah, Gusti Allah tok. Lek ngalim ya Gusti Allah tok, sing mutakaliman ya Gusti Allah tok. Wal malaikatu lalu Gusti Allah dadekno malaikat akhirnya sing kenal karo Gusti Allah tidak hanya Gusti Allah, malaikat kenal. Lah malaikat didadekno ya saka Gusti Allah dhewe. Wa ulul ilmi qaimam bil qisti Gusti Allah dadekno wong alim sing akhire kenal karo Gusti Allah. Niki jenenge Allah turun ke bumi. Untuk mengetahui Gusti Allah niku sampai 3 dimensi, 3 tingkatan. Lane didhawuhna innallaha yanzulu fi kulli lailatin ila sama'id dunya hatta sulusil lail. Gusti Allah niku turun ke dunia setiap malam sampai sepertiga malam. Maksudnya gimana? 3 malam, 3 kegelapan. Gusti Allah mudhun sampai sepertiga yang terakhir. Kegelapan yang pertama niku kegelapan di dalam alamul mulki. Alamul mulki lho niki Gusti Allah mudhun dalam alamul mulki niki. Artinya apa? Niki sing enek Gusti Allah kabeh. Alamul mulki alam nyoto. Kabeh sing enek Gusti Allah bukan kalau makhluk ora enek ora Gusti Allah. Kemudian kedua Allah memperlihatkan diri dalam alam malakut. Kene apa-apa ati paham karo Gusti Allah. Sampai datang alam yang ketiga, malam yang ketiga gini ku alam Jabarut datang zati Allah. Niki. Walaisat hayatu biruhin. Jadi mulane Gusti Allah gak punya tujuan apa-apa karena kepentingan panjenengan ora ibadah Gusti Allah ora kurang derajate belas enggak. Panjenengan enggak nyembah Gusti Allah gak kurang derajate belas enggak. Enggak. Makanya ibadah panjenengan niku gak enek kepentingane Gusti Allah. Niku kepentingane panjenengan dhewe. Ora ibadah Gusti Allah ya pangga disembah sesembahan. Walaupun tidak dimuliakan ya pangga ya kita kan iso dadi mulya mergo gak dimulyakne gak mulya temenan. Nih. Walaisa sam'u wa basar wa kalamu bijari khatin kalamnya Allah
dawuhe Gusti Allah gak pakai anggota. Lho kok iso ora pakai anggota ya apa ngerti apa ya iso roh. Nah. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu 'alal fuadi dalila. Lho kalam di jero ati apa ya diketahui. Laisa kalam bisautin malah harfin, karena tidak pakai anggota ya ora enek swara ora enek huruf. Lu apa ngerti bagaimana Rasulullah memahami kada swara kada enek huruf? Nah Al-Qur'an iku apa dudu kalamullah? Kalame Gusti Allah niku tidak pakai swara ora pakai huruf, tapi lek ditulis dadi huruf lek diwaca dadi swara. Ngene lho. Kalame Gusti Allah tidak pakai suara, tidak pakai huruf, tapi lek ditulis pakai huruf, dadi huruf, lek diwaca dadi suara. Bagaimana cara nyontokno niku? Angel ngeten niku. Panjenengan kenal kalau Deddy Corbuzier, orang Islam, masuk Islam. Gitu, mualaf nggih. Wong NU bisa niku. Niku saya pernah menyaksikan di televisi. Dia membuang piringan. Piringan anu niku lho kaset. Siapa yang kejatuhan datang ke sini. Terus sing kejatuhan terus sing ikuti bonang tentara. Akhirnya ke depan. Setelahnya ke depan terus didekoi. Nah, terus dia menulis. Gurung didekoi, gurung apa itu dia menulis. Buat Nabi nulis di dalam map. Di dalam map. Terus didekoi. Kamu membawa apa? Dari mana? Cita-citamu apa? Namanya siapa? Cita-citanya kepingin naik pangkat sampai dapat bintang 7. Terus didelok karo Deddy Corbuzier. Anu nenek tulisane persis. Durung ngomong lu wis roh. Nah, niku lepas pakai kota atau bagaimana, tapi yang jelas bisa kalam itu gak ono swara kene huruf wis ngerti. Mulane sing paham sing ngerti wong sing was kita. Panjenengan duwe pikiran ngoten mawon. Nek wong sing khusus kados zaman batin mboten nang omah kan. Iku mung ketene tuku rokok ora tenang kono. Monggo rokokan wis dicukil kok dhisik. Langsung duwe pikiran waduh kena mending nguapi. Pikulan yang nguapi kan langsung riwayatkan dari sampean dekat nggih pikulan niku nguapi niku nggih pikulan. Loh, tadi kok yo ngerti lha ngoten ya. Bisa dipahami tanpa suara, tanpa huruf. Ngelesingan niku arep ngapal alfiah. Sowan nang kiai. Ngetamu kuwatah niku pancen. Mora langsung biyen niku mlebet dalem. Terus nggawa banyu putih diadai anu niku diadai plastik. Niki kanggo jenengan. Wis ngoten tok apunan. Ya katene njaluk donga piye. Akhirnya njaluk banyu putih ora langsung bulan. Niki kanggo jenengan yo wis. Lho niku. Niki tanpa suara, tanpa huruf saged dibaca. Niki kalame Gusti Allah. Niku mau contone. Jadi lek Quran kalamu iya, lek kok pakai suara. Mergo kok waca, lek gak kok waca gak dadi suara. Lek kok pakai huruf mergo kok tulis, lek gak kok tulis gak dadi huruf, ngoten. Lho lek ngono apa madlule padha karo kalamullah, dudu ya kalamullah ngoten. Lek madlule nek kliru niku berarti dudu kalamullah neh. Ya kalamullah. Nah, niku Kanjeng Nabi ngerti kalamullah terus ditulis pakai suara, didalono pakai suara.
Ngoten. Wala yatra alai sukutun, dan Gusti Allah ora meneng, selesai iki meneng. Nek ngono Al-Qur'an waktu dicetak Al-Qur'an sekarang diam ora. Kalame Gusti Allah iku terus. Ora terus meneng niku mboten. Ora putus. Nah, cuma kita enggak paham, lek paham langsung ruh Gusti Allah dawuh ngene lalu. Walaisat afalu ta'ala bicari khatin namun jatatin isain rasa penggaweane Gusti Allah gak campur gak menentukan anggota. Balik kita semuanya itu sifatnya penggaweane Gusti Allah. Dan ora kecampuran suatu ta'ala bukan kabiro. Sawali'i mukhalafatul khawadis mumasaratul khawadis. Lah dalile apa? Wa dalilu te perkara nuduhaken alaiha ing atase mukhalafatul khawadis aklan saking arah akali. Secara akal dikatakan lau masalah syai'an minal khawadis bidatiya fi sifatiya fi afalihi lakana hadisan mislahu. Lau kana lamun lau masalamun madani sapa Allah syai'an siji minal khawadis kang tetese perkara kang anyar teko. Fi dzati dalam dzati Allah, au fi sifati utawa dalam sifati Allah, au fi afali utawa dalam penggaweane Allah lakana mongko yetene ana sapa Allah iku hadisatan mislahu kalimat danise. Lah kalau Gusti Allah itu menyamai khawadis dalam zatnya, sifatnya atau pekerjaannya berarti Gusti Allah baru. Wow utawi Gusti Allah baru iku batilun. Mergo lek baru butuhno perkara yang wujud, yang wujudkan. Nah, sing wujudno bocor sing wujudno maneh. Sing wujudno maneh asal sul. Enggak enek putuse. Wa naklan utawi dalile mukhalafatul khawadisi saking arah nakali dawuh kudu naklun ku qaulu ta'ala laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa ora ana iku kamisli padane Allah apa syai'un suci. Wa wa ta Allah iku as-samiul basir. Allah tidak menyamai sesuatu dan Allah samiul basir. Jane panjenengan ngaji dawa-dawa niku nggawa ayat niki tok lho. Wis ngidap-ngidapi niku. Wa wasamiul basir niku macan gawa. Wis ora usah